Ayo. Ya. Kali itu apa sambal ini? Sambal Kali. siap beli. Apa resep khususnya? Sehari bisa berapa ini macam-macam? Sehari tergantung, Pak, tergantung kebutuhan. Maksimalnya 200. Tidak harus 200, Pak. Karena Beda kalau udah apa? Boleh dua ini dibawa ke dalam. Kopi. Ini masuk ke sana, jauh. PHK. Kami dari Polri siap ada di gudang. Ayo, ayo. Nah, itu saya belum isi rumah ada orang berapa? Orang tiga ya? Kasih lima. Satu, dua, tiga, ya lima nggak apa deh. Ini ya, Bu ya? Ini. Suami kerja apa? Oh, ini sendiri. Kerja apa, Ibu? Semenjak nggak ada sekolah libur nggak kerja? Tapi dapat dari bantuan pemerintah dapat? Dapat ya? Beras dapat ya? Ya, alhamdulillah bentar ini ya. Pandemi ini kan semua juga mengalahkan membiarkan warganya kesulitan ya, kita semua. Jadi warganya kita upayakan untuk sebisa mungkin ya, kalau Ibu ada jangan sampai kelaparan. Kurang apa Ibu ngomong Pak Camat, ngomong Pak Polsek, ngomong Pak Danramil. Ya, Matur nuwun, Bapak. Terima kasih. Dapat apa, Bu, ini, Bu? Dapat makanan. Dari siapa, Bu? Alhamdulillah. Supaya barokah nggih. Nggih. Ya. Ya. Gimana perasaannya, Bu, dapat ini? Dapat bantuannya gimana? Seneng ya, Bu ya? Ibu sehari kerja apa, Bu, Ibu? Enggak kerja. Ini dapat bantuan yang keberapa ini, Bu? Sudah dapat bantuan yang keberapa kalinya ini? Sama ini dua kali. Dua kali. Kan warga kita sampai kelaparan. Seandainya ada warga Pak Lurah, Pak Kades, lapor Pak Camat, Pak Kapolsek, Pak Danramil, lapor Kapolres, Dandim gitu ya, Pak Bupati ya. Oke, kami pemerintah ada untuk warga masyarakat, untuk negara ya. Terima kasih ya, Bu ya. Sampaikan. Demam sampaikan. Diabetes sampaikan. Cek ke Pak, diabetes. Terima kasih ya Bapak Ibu semua. Oh, saya, Pak. Saja sama untuk tensi. Oke, tensinya ini. Siti Mutmainah. Kerjaannya apa? Bu, kerjaannya apa, Bu? Kerja di mie sedap. Mie sedap. Oh, PTK. Karunia. Suami? Pasal ini. Oh, gak lagi. Oh, iya, melampau. Anu kurang mbaknya. Nggih. Si anjingnya mereka jenengan. Nggih. Awak dirorok kabeh. Oh, niku keliwat umur niku. Pun pinter. Ya Allah. Sehat wae. Nggih, gak ngerti apa. Pikiran iki pun Pikiran apa, Mbah? Pikiran pun sepuh. Sakti Mbah sampean. Sing hadapi Mbah. Ilmune napa, Mbah? Awet. Tapi kun ya. Boten. Kupingnya barang tengen kan, Mas. Tengen iya. Aku duwe batu kok tapi yang dilakukan adalah jemput bola, jadi masyarakat yang tidak bisa berobat ke rumah sakit kita bantu, coba kita kasih pengobatan di rumah. Nanti kalau bila perlu kita siapkan ambulan untuk kita antar ke rumah sakit, antar jemput. Pokoknya ngabari Urges, siap kita bantu. Kenapa sampai melakukan seperti ini? Ya rasanya ingin berbagi, dari Polri bagian dari masyarakat, jadi Polri mungkin juga harus berkorban untuk masyarakat. Sampai kapan dari kegiatan ini? Kegiatan tidak dijadwalkan, jadi setiap masyarakat yang memerlukan bisa kita bantu. Sehari bisa sampai berapa? Kunjungan pasien. Yang diperiksa gini dan kunjungan rumah bagi masyarakat yang tidak mampu ke tempat pengobatan yang terkumpul, itu yang kita siapkan kita kunjungi. Jadi yang seperti di madrasah saat ini Siapapun yang datang ke sana yang memerlukan bantuan kita layani. Keliling terus dan ya. Keliling terus, tidak kita batasi jumlahnya. Kami membangun dapur umum jangan sampai ada warga masyarakat Kabupaten Gresik yang merasa kelaparan. Sambil kami memberikan bantuan makanan ya, nah, untuk buka puasa maupun untuk sahur, sambil kami membagikan nasi, sambil kami berpesan tentang keamanan ketertiban masyarakat. Selain daripada itu, kami keliling juga membawa urkes bagian kesehatan dari Polres Gresik. Seandainya ada warga masyarakat yang merasakan kurang enak badan, kurang fit, maka kami langsung berikan perawatan pelayanan kesehatan gratis, dan seandainya ada membutuhkan vitamin, kami langsung bawa vitamin-vitaminnya ditaruh di tempat isolasi desa.